Halo, kita sudah bakar-bakar ini ada apa? Ada peline Pak Kuto, ya hak meniki ingat ya. Ada budemit ya toh. Wah iki pitike ndase cucuke barang ki ya jek dikasumne kalau delok. Delok cucuke ya Allah. Peline rak mok tugel ra mau. Kelamine lanang wedok iki. Wedok. Enak. Tapi kurang kecap. Sing iki tapi kurang kecap. Nanti enggak apa-apa. Ya iya engko. Tapi iya ben rada setengah asat sik. Karo mangan lho iki lho. Aku kena sawan lah. Ora ya ora piye bakar-bakar karo mangan ngenteni mateng kabeh ya gak gitu. Bakar-bakar tuh karo mangan. Eneng to bakar-bakar. Mantap. Masane desain. Kene mangan kene nglumpuk. Tapi wis mateng nek disoki iki gak enak nunggu. Engko tuku holok nang kono mesin. Enak lek enek kecape beb legi. Anu apa? Man. Enak legine enek apa pahit-pahit piye. Heeh. Ya. Heeh. Ngono sakmene sapa arep ngenteni? Oh iya. Cukup mengkoke nyangkono. Endi? Kono. Sing mengkok cilik-cilik ngasih piring. Aku kan tuku loro. Wong sing rumangsa bakar-bakar ra gemendang rene ben nyanyi wong. Engko lek mencret to jisu ada di sebelah sana. Numpang mencret ae. Ya enggak anu. Teleponane karo adus, karo ngisi. Wong loro iki ya. Enggak cepat. Apa? Aku ki tak ase turu ngene-ngene. Tak tuwe pun jam 8 rong tangi terus karepe piye? Kancane ki sadus kringel ngladak kire arepe budal lah kono je urung tangi to. Astagfirullah, kok kaya ngono kok ya urip. Wah, gak awet urip. Malah awet urip. Karo sing puasa malah dianu yo an iki. Jam 8 lah aku metu. MTR terusan. Lah we nganu mau lomba SMS mau lo kita bisa lagi nganu. Ora kita dia kali. Kede telepon kita mari Kuwi kebrangas. Aja mau obong malahan. Gebongan kita nek. Gebongan langsung dadi awu. Contoh. Masih. Awakmu jiko sambel dede we mangkokmu ndi? Jikone dirimu to? Iya no. Ndak piye to? Kok apa karo Ndak piye manggu congol kancane nunggu. ya kene wong loro ya, Mbak. Ora nak kena rabies. Ya ora no enak dhewe ngene iki lho terus golek mangan mau cemplung ning kotake. Anu Sampai jikone kurang. Jikone sisan gak apa-apa. Niki jenengmu kanca terbaik. Iya. Iki pas eling ngono kae. Paheleng. Pengen ya sambung ngene iki ra kuat. Kono sering bakar-bakar kanca-kancane no. Aku iki wis musim dingin ngono pisan. Kae no bolak-balik no aku ro. Kae anu ra bakar. Kae godhog. Godhog apa? Kae beb walien. Iki anu di anu yo ditutup ya iki. Ini tutup ya. Nang kono mau nang kresek.
Indah dibakar ya sama kakak. Iya kok, di akhir cerita. Gedeknya sampean. Nih. Iya aku tuh ditegek-tegek nih. Ora nek ora didegekne ya ora pas no. Aku enak kan, tambahin kencur. Kadang ki enak. Enak, Wes, weh. Enak tambahin kencur. cocok nek ngono. Loh, bentuk pun Saya mau tambah kencur paling mamate. aku kan gak ngerti. Enak. Sip. Lulus nek ngono. Terus. Terus jadi enggak situ ada kamera on. Jangan Kok jangan macam-macam loh. Ini silitnya nanti Mbak Demet silitnya. dari mas gedek-gedek ngono. Minyak mau minyak. Dengan gebyok-gebyok mau tapi enggak sido akhirnya. Enak Mbak Rita. Tidak kanan kan. Udah tahu. Jare diri lah berambange wes iki enak berambange oke kok. Sapa ngerti lek kalian kurang. Berambange risane akeh kuwi mau, tapi lek kurang kan wis kadek ingi ya. Kuwi kan ngresep ngono. Kan kadang enek sing kebakaran. Mbok gendun enggak seneng ngene-ngene iki? Ihe jare. Makanya kau nggak pernah pesta bakar-bakar karena ihe. Aduh, siletnya kok kosong. Ya begitulah. Kosong wong iki. Yang Lho ki ndang jusi-jusi dipangan. Nah, kuwi sing gede kamu. Mbak Demet. buat si darah tinggi ambil yang kecil Gus. Ya kowe iki ya, aku Masa dia darah tinggi? ya ora darah tinggi aku. Hah? Kilo. Enak. Lala. Lala. Kamu Mantap guys, mantap. mantap. Mangan kin engkono mantap. Ngomong karo mantap. Waduh, aduh hambungnya pengus. Ya udah bisa ya. Dijip wedhus sih enggak enak di. Pancen nek ana Hongkong iki memang ngono kuwi kok. Cara bunuhnya itu beda. Ben kita mbok pengen Mbak Reva, engko sitok ben Mbak Reva ya. Kuwi lho nekmu. Acak goaknya enggak sido. Mbak Kate enggak bisa toh. Heeh. Tapi ya nak Teresa Ayamnya kira Mbak. Loh. ora sik. Wes, Kak. Pinggirnya kali. Bakar pete barang lho. Pete. Pete tang. Ora, iki urung anu iki. Sik niku mau ndang tak bakar. Iki lho wis mateng ndang. Krimilan menurutmu Kang. Heeh. Lah ya murah lho. Jalukmu apik. Aku ngerti Mbak Reva kok mbok anu kok nggawa pusing. Mbok pusing jarene. Tapi gak enak men mangan karo ngono.
Mm. Anak tiri aku. Segonya nggak dipangan as. Ya butuh jeda waktu. Kok karo panggang kuwi terus kayak ikan. Oke. Jadi mandi titik wis parah. Iya iya. Loh, wis tak warai itu. Tapi nggak apa-apa, wediku ki kalau kamu nggak makan nasi nggak bisa. Tetap diwaan nasi. Engko lek gak anu dibontrol go balik. Pokoknya harus habis. Kalau sahiri tisu. Mau karepe nggowo. Wes mana? Heeh. Pinggirnya kono lho, Mbak. Ben gak gosong. Ora enak-enak lek gosong-gosong. Nemu ceker. Satu arep tuku wae Gusto ning Yunlong kono lho jebule sak belung-belunge ngono kae. Oh, sak belung-belunge sing sansin. Lha kok tuku gas mutok ngono kae ya kaya nang Indo ngono kae. Akhirnya enak Mbak Demit iki ayamnya. Piye? Enak. Tambah kecap jan koyo sate ayam. Wong iki tong dino lho. Hmm? Wong iki tong dino lho. Heeh. Aku aneh. Ngerah apa kae? Apa ora sing bener anu kae bener apa sikil ngono kae lho. Urat sih ke? Pinggirnya ya. Heeh. Betulnya tep. Katanya wis gosong nih. Heeh. Katanya wis gosong. Pinggirnya. Wes pengen sik. Kayak gitu apa muncrat yang pipiku gitu? Capek mau tak buat dek. Jadi itu. Heeh. Iwak lho rong mau pangan. Ini apa? Wih, wow. Yang kono. Makanya jangan takut kelaparan. Halai kanca murah melu. Ya toh? Jangan ngomong. Jejak digital masih ada. Wes kita makan dulu, guys.